nyingkap pameco kitab suci. Sareng kalian Kemi Utmen. Ing seri 6 punika kanthi irah-irahan Pagorowan. Sugeng midhangetaken Gusti amberkahi. Apa Gusti ngowahi dina Sabat? Saumpama iya, dadi dina apa? Apa ibadah Sabat kuwi bebener langgeng utawa goroh? Sareng kita bakal sinau pameco kuasane sungu cilik saka si kewan lan dapuke ing jaman wekasan. Tetepo ing kene aku bakal nduduhi cara nyingkiri goroh gedhe dhewe ing sejarah jagat. Aku ngajeni sing subscribe marang channel iki lan pastekno klik lonceng notifikasi kanggo video sabanjure. Aku Kemi Utmen. Sugeng rawuh ing nyingkap pameco kitab suci. Rerusuh ing jagat saya mundhak. Dina iki ana pawarta bab pambedil jahat, congkrah politik lan pandemi sak donya sing nembe nyapu bumi. Iki rasane kaya pungkasane jagat. Apa kita tumuju tatanan donya anyar? Apa sing kelakon sabanjure? Monggo nunggil juru wicara internasional Kemi Utmen ing lelakon nyingkap bebener Alkitab lan buka kunci wangsulan pitakon Alkitabmu. Ing lungane Kemi ngideri jagat, dheweke nyatet mujizat nggumunake sawetara ngadepi kahanan urip lan mati. Monggo nunggil nyingkap pameco kitab suci sing bakal njlentrehake carane Gusti paring pepanjer supaya gangsar ing laku ngliwati sing bakal kelakon. Sareng kita bakal ngerti piye pameco Alkitab kawujud luwih cepet timbang sadurunge lan piye bisa duwe pangarep-arep kanggo besok. Suwun wis manunggal karo nyingkap pameco kitab suci. Aku seneng banget bisa nyeritake marang sira kabeh. Umpama sira nembe ndeleng sepisanan, tak aturi nulis komentar ing kolom chat. Aku seneng ana sira. Umpama sira kepengin melu program sing kapungkur ngenani Sabat Alkitab, ojo kuatir. Mlebu situs awr.org/bible lan sira bakal nemu sakabeh arsip. Wingi kita wis pirsa yen Sabat minangka sesupe sejati saka Gusti. Mbok menawa sira kodeng ya kene akeh sing manembah ing dina liyane, mbok menawa sira kaget nalika mangerteni alesane. Nembe wae aku ketemu lurahe desa sing nyembah brahala ing Pulau Mencil sing uga kaget karo sing dirungokake bab dina Sabat. Sira kudu ngenteni supaya ngerti piye sabanjure. Eling sira bisa klik link ngisor iki kanggo daftar sekolah Alkitab online. Mayuta-yuta ngrasake yen piwulang iki wigati kanggo tuwe karo Hanen. Sira uga bisa paring pitakonan marang para instruktur Alkitab online. Dheweke kepengin banget ngrungokke pitakonan lan mangsuli miturut Alkitab. Apa sira kepengin sangganira ditongake? Klik ngisor iki kanggo ngirim pamundhut donga. Monggo kita ndedonga lan sabanjure kita wiwiti piwulang pagorohan. Rama ing swarga paringa pitulung supados kawula mangerti jaman ing wanci punika. Asa pikiran kula, bikak manah kula satemah saged nampi kayekten paduka. Ugi keparenga ngemutaken kawula kanthi sabda bab ingkang kedah kula tindakaken. Jalaran kula pengin derek margi paduka, namung paduka. Kula tresna paduka ing asmane Yesus minulya. Amin. Apa sira ngatekke yen samubarang kuwi ora mesti kaya sing kadeleng? Pikirno critane kemangga. Aristoteles ngarani kemangga minangka kala. Kala dingerteni sikile 6. Ora ana sing nakokke Aristoteles nganti 1700 taun. Wis kulino yen kemangga dianggep kala. Mula kudune sikile 6. Ana Jen Baptis Lamarck sing banjur nuduhke yen kemangga minangka kewan arachnid sing duwe sikil 8. Ora jalaran samubarang sing wis dipercaya maabad-abad kuwi mesti bener. Apa bisa sawijining tradisi kaya dene panganggep sing wis suwe dipercaya nyusup jroning gereja Kristen? Apa mokal yen akeh wong sing wis nrimo goroh gantine bebener lan mung sithik banget wong saiki sing nakokke? Apa bisa yen gereja Kristen wis ngidini tradisine manungsa nutupi margining Gusti? Ana tradisi sing wis suwe lan meh ora ana sing ngerti mula bukane. Tradisi sing ditampa meh kabeh Kristen. Pikire padha nderek margining Gusti, nalika sejatine padha melu gagasanne manungsa. Mula kita milih uderan iki kanggo pasamuan kita.
Yen ana jroning Alkitab, tak percaya. Yen ora jumbuh karo Alkitab, tak tolak. Kitab Wahyu ngramalke yen setan bakal ngupaya nyelewengke gereja Kristen. Wahyu 12 ayat 9. Sinaga gedhe banjur diuncalake si ula kuno kang kaaran iblis lan setan kang nasarake saisining jagat iku kauncalake menyang ing bumi dalah para malaikate. Setan kuwi tukang ngapusi sing tujuane njongkeng dampare Gusti. Tetales pamrentahan tumunung ing wewenang lan kasaguane gawe angger-angger. Yen para wargane nolak mituhu pepakon, kuwi ateges padha nolak dadi wargane. Setan nempuh pepakone Gusti, nanging sing minangka punjere pepakon yaiku Sabat. Dadi, apa ora mokal yen setan, si tukang goroh, bakal nempuh Sang Pangripta kanthi nantang panjine dumadi dina Sabat? Ana wong Kristen sing atine jujur maca 10 angger-angger sing ditulis Gusti kanthi racikane lan ndeleng perintah kaping 4 ing pangentasan 20 ayat 8 nganti 10. Sira elinga marang dina Sabat sarta sucekno. 6 dina sira nyambut gawe lan nglakonana sapa gaweanira. Nanging dina kapitu iku sabate Pangeran Allahira. Nalika padha maca satemah dadi bingung jalaran gerejane padha netepi dina Minggu. Dina kaping 1 ora dina kapitu. Iki mesti dina suci kuwi wis diowahi ing Prajanjen Anyar. Anehe dina kaping 1 ateges Minggu ora disebutake babar pisan ing kitab Wahyu. Lan mung ditutuhke ping 8 ing buku liyane Prajanjen Anyar. Dadi umpama wong ngira yen ana perintah nyucikke dina Minggu, kita kudune nemokke pasal Alkitab sing nyatur bab dina kapisan, bener? Ayo sinau. Krana mayuta wong Kristen sing temen lan tresna Alkitab manembah ing dina Minggu, nyeloweti ya kene Alkitab meneng bab iki. Apa iya yen ing kene ana prakara sing luwih gedhe tinimbang sing bisa kadeleng? Yo. Sawijining pamaca paling gedhe ing kitab Wahyu sesambungan karo ibadah dina Minggu. Nanging, kang dhisik dhewe pamaca wigati iki bakal mokal dingerteni. Kajaba piulang dina iki wis cetha luwih dhisik. Mung ana 8 catetan ing Alkitab Prajanjen Anyar ngenani dina kaping 1 jroning peken. Ing Alkitab, Minggu tansah kasebut dina kaping 1 jroning peken. Sabtu tansah kasebut dina kapitu. Wilangan digunakake nandani dina jroning peken saka purwaning dumadi nganti Wahyu. Nalika kita maca 8 ayat iki, coba gatekno apa ayat-ayat kuwi ngaturi utawa ora menawa dina kaping 1 saiki kudu disucikke. Gatekno ayat sing kapisan Markus 16 ayat 9. Bareng Yesus wungu ing dina kapisan Minggu iku, banjur ngatingal marang Maria Magdalena kang biyen kapanjingan demit 7. Kita ningali menawa Yesus wungu ing dina kapisan jroning peken Minggu. Wong Kristen sak donya ngriyayake patangenipun ing Minggu Paskah saben taun. Sabanjure menyang Matius 28 ayat 1. Bareng dina Sabat kliwat ing wayah bangun isuk dina kapisan Minggu iku Maria Magdalena karo Mariam sijine padha niliki pasarean. Cateten ing ayat iki Sabat wis rampung. Banjur dina Minggu teka. Apa ayat iki ngandani yen dina kapisan jroning peken saiki suci? Ora. Sing katelu Yohanan 20 ayat 1. Ing dina kapisan ing Minggu iku esuk umun-umun nalika isih peteng Maria Magdalena menyang pasarean lan weruh menawa watu tutupe guwa wis kasingkirake saka pasarean. Ayo mandeg lan mikir. Nganti ing kene, apa 3 ayat iki ngaturi yen dina kapisan saiki dianggep suci? Ora. Kaping 4 Markus 16 ayat 1 lan 2. Bareng dina Sabat kliwat, Maria Magdalena lan Mariam ibune Yakobus uga Salome padha tuku anggi-anggi banjur menyang pasarean jebati Yesus. Wayah esuk uduk-uduk ing dina kapisan Minggu iku, barengi pledhake srengenge padha teka ing pasarean. Kita ngerti Yesus disalib Jumat sore. Jumat tansah diarani dina pacawisan krana padha cecawis kanggo dina Sabate Gusti sing suci Sabtu. Yesus banjur ngaso ing kuburan salawase Sabat. Dina kapitu jroning peken Sabtu. Banjur Yesus wungu dina Minggu dina kapisan jroning peken. Minggu minangka dina wungune Yesus.
Kaping 5 Lukas 24 ayat 1. Bareng dina kapisan ing minggu iku ing wayah esuk umun-umun wong wadon mau padha menyang pasarean. Yo, ing kene ora ana perintah menawa dina minggu minangka sabate Gusti sing suci. Kaping 6 Yohanan 20 ayat 19. Bareng wayah bengi ing dina kapisan minggu iku, para sakabate Yesus padha nglumpuk lawange kakanjeng awit wedi marang wong Yahudi. Yesus rawuh jumeneng ing tengahé para murid sarta ngendika, "Tentrem rahayu ana ing sira." Ana sing kandha yen padha nglumpuk kuwi kanggo ngadegake dina kapisan jroning peken minggu minangka dina suci. Nanging ora bisa para murid diarani ngadegake dina suci anyar jroning ngurmati patangen jalaran nganti Yesus njedul kabeh isih padha nolak percaya yen Yesus wis wungu. Iki dibuktekne jroning Markus 16 ayat 14. Sawise mangkono Yesus ngatingal lan nutuh para sakabate bab cupeting pangandel lan dableging ati. Dene kok padha ora ngandel marang kang wis padha ndeleng panjenengane sawise wungu. Konco nganti saprene 6 ayat iki ora ngandhake bab owahe dina sabate Allah sing suci marang dina kapisan minggu. Nanging tetep gatekne kita duwe 2 ayat maneh sing nyatur dina kapisan jroning peken. Ayat kapitu 1 Korintus 16 ayat 1 lan 2. Bab nglumpukke dana kang tumuju marang para suci padha tindakno manut pitutuh kang wis tak wenehake marang pasamuan ing Galati. Ing dina kapisan saben minggu saben sira padha nisihno lan simpenen ana ing omah supaya aja kok tindake semongso aku teka. Paulus perintahke supaya padha nisihno saperangan duit ing wiwitane peken. Satemah wis padha nyawiske kanggo pisungsung dina Sabat. Sira ngerti Paulus nglumpukke dana kanggo wong Kristen Yerusalem sing ngalami paceklik. Dadi dheweke nyurati luwih dhisik marang gereja-gereja supaya umat nisihne duit saben minggu satemah wis cumawis nalika dheweke teka. Yo, ayat kaping 8 lelakone para rasul 20 ayat 7. Nalika dina kapisan ing minggu iku para murid padha nglumpuk nyuwil-nyuwil roti jalaran Paulus arep bidal esuke anggone ngantikan nganti tengah wengi. Apa ayat iki nyebut supaya mengeti minggu minangka dina suci utawa Sabat dina kapitu diganti dadi dina kaping 1? Ora. Kasunyatan yang padha nyuwil roti utawa ngrayake pasamuan ing pelatusan ora pratandha dina kuwi saiki suci. Krana Alkitab nyatake yen bendina padha nyuwil roti. Lelakone para rasul 2 ayat 46 sadina-dina tansah nglumpuk ing padaleman suci padha nyuwil-nyuwil roti ing omahe giliran. Padha mangan bebarengan kelawan bungah lan ati kang tulus. Kita saiki wis pirsa 8 ayat ing Prajanjian Anyar sing tumuju dina kapisan. Sira saiki wis ngerti menawa ora ana owawan apa-apa. Dadi kepiye bisa ana owawan dina ibadah? Apa salah sijine dina kuwi goroh? Akeh wong Kristen sing jujur maca Lukas 4 ayat 16 menawa Yesus kang adate bareng dina Sabat banjur rawuh ing papan pangibadah. Yesus ngendika ing Matius 24 ayat 20, yen para murid kudu netepi dina Sabat. 40 taun sawise salib, Yesus kondo nyuwuna supaya anggon mengungsi aja pinuju padiding utawa dina Sabat. Lelakone para rasul 13 ayat 42 nganti 44. Rasul Paulus mulang meh wong sakutha supaya netepi Sabat dina kapitu. Wong Kristen banjur maca Wahyu 1 ayat 10 menawa Gusti duwe dina. Banjur maca Lukas 6 ayat 5 menawa Sabat kuwi dinane Gusti. Padha maca maneh bab sing padha Markus 2 ayat 17 lan 18 lan Matius 12 ayat 8. Banjur bingung lan takon, sapa sing wae Sabat Alkitab? Mestine dudu Gusti Allah. Jalaran Alkitab kondo Maleakhi 3 ayat 6. Ingsun iki Yehuwah kang ora kingsir. Aku memuji kanggo kuwi amarga aku bisa yakin sabdane tetep padha wingi dina iki lan sesuk. Aku seneng Gusti kita mangkono. Banjur padha mirsani Alkitab lan ngerti yen Yesus ora nguwahi Sabat. Krana Alkitab prasetya ing Ibrani 13 ayat 8. Yesus Kristus iku dek wingi saiki lan salawase tetep. Dadi Gusti ora nguwahi Sabat. Yesus ora bakal nguwahi Sabat. Lan para murid ora bisa nguwahi Sabat. Lelakone para rasul 5 ayat 29. Petrus lan para rasul mangsuli, kita ketah langkung mituhu Gusti katimbang manungsa. Banjur pitakonane, sapa sing nguwahi? Ing kitab Wahyu pasal 13. Ana kewan jedul saka jroning segara. Ing pasal iki kita maca bab tandane si kewan. Lan 666 ning
katekne piye si kewan digambarke. Konco lilakno aku kondo. Kewan ing Alkitab iku nggambarake negara utawa panguwasa, dudu monster tenanan sing metu saka segara. Cetha? Yesus tresnane kita, lan kitab Wahyu minangka surat tresnane kanggo kita. Ayo kita waca kanthi pamikir sing mangkono. Wahyu 13 ayat 1. Sabanjure aku weruh ana kewan jedul saka jroning sagara. Sungune 10 lan endase 7. Ing sungune ana mahkotane 10 lan ing endase ana jeneng panyenyamah. Iki gambaran sampurna. Iki kewan ing Alkitab sing nggambarke panguasa politik utawa agama utawa negara. Kuwasa sing jedul iki kuwasa panyenyamah. Dheweke nuntut hak lan kuwasa sing mung kagungane Gusti. Sabanjure, kewan kang tak deleng iku rupane kaya macan tutul, sikile kaya sikil bruwang lan cangkeme kaya cangkem singa. Banjur diwenehi kasekten dening naga, dampar tuwin panguasane kang gedhe. Sapa naga kuwi? Setan. Dheweke maringi wewenang gedhe marang panguwasa kuwi. Sajagat ngrungokake dheweke ngumandangke pepakone, ganti wewalre Gusti. Dina Sabat minangka incengane sing utama. Supaya ngerti kewan iki, kita bali menyang buku Daniel pasal 7. Ing kene kita duwe gegambaran kaya dene Wahyu 13. Singa, beruang, macan tutul lan naga. Daniel 7 maringke kunci kanggo mbuka Wahyu 13. Lan ngerteni piwulang jangkep bab tandane si kewan uga 666. Aku seneng Gusti wis nyerat sabdane satemah saka wiwitan nganti wekasan, ora kincir lan sakabehe tumata runtut. Sira mbutuhke sakabehe. Ayo mirsani Daniel 7 ayat 2 lan 3. Pangandikane Daniel, ing nalika bengi aku tampa wahyu, angin papat ing langit katon ngocakne segara gedhe. Nuli ana kewan gedhe papat jumedhul saka jroning segara, kang siji beda karo sijine. Katekno kunci iki kanggo nerjemahke pamica Injil. Daniel 7 ayat 17. Kewan gedhe papat iku kerajaan papat kang bakal muncul ana ing bumi. Daniel 7 ayat 23. Kewan papat iku kerajaan papat kang bakal ana ing bumi. Dadi Daniel ndeleng kewan papat pralambange kerajaan papat, patang kerajaan sing nguasani donya. Wiwit saka jamane Daniel, banjur urut iline wektu. Yen sira wis melu ing bengi kapisan, ing piwulang kapisan, mesti sira eling patang kerajaan ing Daniel 2. Logam-logam ing patung kuwi nglambangke Babylon, Medo Persia, Yunani, Roma lan Eropa. Wangsit bab si kewan iki urut katrangan tumrap wangsit ing Daniel 2. Iki nerangke anane panguwasa wiwit kaperange Eropa, sing bakal tuwuh lan ngupaya nguwahi pepakone Gusti. Ayo mirsani kepiye Alkitab meja prastawa iki lan deleng kanthi cetha sejarah negesake sing klakon satemene. Bab kewan sing kapisan Daniel 7 ayat 4. Kang kapisan rupane kaya singa nganggo swiwining manuk Garuda. Iku terus tak sawang nganti swiwine dijabut lan nuli kajunjung saka ing lemah. Lan kaatekake kaya manungsa, banjur kaanjingan atining manungsa. Kewan kapisan kaya singa kanthi swiwi manuk Garuda. Nalika para arkeolog nduduk ing Irak, sacedhake situs Babylon kuno, padha nemu ukiran ing tembok arupa singa nganggo swiwi Garuda. Ing donya kuno, padha mangerteni yen singa kuwi lambange Babylon. Banjur tuwuh kerajaan liyane. Babylon ora bakal nguasani donya salawase. Daniel 7 ayat 5. Tumuli katon ana kewan liyane kang kapindho kaya bruwang. Iku njejeke awake sesisih, cangkeme lagi nyokot balung iko 3. Lan celatu mangkene. Ayo mangano daging kang akeh. Kerajaan sekuton antara Medo lan Persia ngasorke Babylon. Bruwang lambangi Medo Persia njejeke awake sasisih, nglambangke yen Persia miwiti ngasorake Babylon lan ngluwi Media. Apa sing ana ing lambene bruwang? Iko 3. Sira ngerti nalika Medo Persia nelokake donya, diwiwiti saka Babylon, banjur mangalor lan nelokake Lydia, banjur ngidul nelokake Mesir. 3 negara iki, Babylon, Lydia lan Mesir, dilambangke iko 3. Sira pirsa saiba trep pamijane kitab suci, aku tresno iki. Kerajaan kaping 3 jedul ing Daniel 7 ayat 6. Sawise mangkono aku sumurup kewan liyane,
Rupane kaya macan tutul gegere ana swiwine papat, sarta kewan iku endase papat, sarta kaparingan panguwasa. Yunani kaweca dadi karajan katelu sing bakal jedul. Kita weruh yen Alexander Agung minangka pangersane sing misuwur. Dheweke isih yuswa 30 taunan nalika nelukake donya wektu kuwi, lan cepet banget. Ya kene Yunani digambarke minangka macan tutul kanthi swiwi. Nanging apa sing dilambangke endas papat? Alexander Agung seto nalika yuswa 33 taun. Ora kaya lumrahe karajan, para putrane Alexander ora ngenteni. Malah, papate jenderale merang-merang karajan Yunani lan nguasani wewengkone dhewe-dhewe. Kuwi endas papate macan tutul. Konco wigati kanggone sira lan aku mangerteni pameca jumeneng lan lengsere karajan-karajan iki. Iki wigati jalaran kita kudu ngerti dina besok. Satemah nalika Alkitab ngelingke yen bakal ana kedadean, kita bisa mercaya. Lan kita percaya yen kuwi kedadean trep kaya sing dikandhake kalebu wektune. Kita bisa mastekke dawuh Gusti nalika ngelingke kita. Ora medeni ning nyagake kita. Ayo dibajutke. Alkitab nggambarke karajan kaping 4 Daniel 7 ayat 7. Sawise iku, sajroning wahyu ing bengi iku aku tumon. Kewan kang papat, medeni, lan gegirisi, sarta rasa banget. Untune wesi gede-gede. Kewan iku memangsa lan ngremuk. Sisane kaidak-idak. Kewan iku beda karo kewan-kewan kang dhisik mau. Lan kadunungan sungu 10. Cedha banget manawa kewan kapapat. Kanthi untu wesi, nglambangke karajan wesi Roma. Iki nggawa marang jamane Kristus nalika Roma nguasani donya. Kristen ngrembaka ing karajan Roma iki. Alkitab nggambarke lengsare karajan Roma kanthi cetha. Jroning lambang arupa driji-drijine reca lan sungune kewan kapapat. Reca ing Daniel 2 duwe suku lan driji wesi, campur lemah nglambangke Eropa. Kewan kaping 4 duwe sungu 10. Sejarah nyatake yen Roma kaperang dadi 10 divisi. Gumunake ing mangsa suku-suku barbar mblarah mangreh Eropa. Panasar agama mlebu gereja. Lan nuwuhke paduton bab panembah. Uga sabat diwai. Daniel 7 ayat 8. Sajrone aku migatekke sungu-sungune iku, ing tengahe ana sungu cilik kang tukul. Jalari suku kang dhisik mau copot telu. Sungu cilik iku katon ana matane kaya mataning manungsa. Lan ana cangkeme kang ngucap gumunggung. Ing Eropa setengah 10 suku ana panguwasa liya sing tukul. Sungu cilik kuwi beda saka sing liyane. Alkitab paring bukti kanggo njlentrehke wujude panguwasa iki. Sepisan sungu cilik iki tekane saka 10 sungu sing wiwitan. Dadi umpama 10 suku kuwi divisine Roma, mula suku cilik iki tekane kudu saka Roma kulon. Sepurane Eropa kulon. Suku cilik iki ora teka saka Asia, Afrika utawa Amerika, oyote ana ing tanah Eropa. Kapindo Alkitab kondo sungu cilik iki bakal tukul sawise 10 sungu. Dadi iki babar pisan ora bisa njedul ing jamane Babylon, Medo Persia, Yunani utawa Romawi. Tekane kudu sawise lengsere karajan Romawi. Muga-muga wis cetha kanca. Jalaran akeh teori liyane ing jaba kono sing ora alkitabiah. Kuwi tekane kudu sawise lengsere Romawi. Alkitab uga kandha yen sungu cilik iki duwe mata kaya manungsa. Mata nglambangke kapinteran. Nanging kawicaksanane manungsa dudu Gusti. Iki tatanan agamane manungsa, tetales ajarane manungsa. Sing cukul saka Romawi. Katekke kandhane Alkitab Daniel 7 ayat 24. Menawa kuwi beda saka sing liyane kabeh. Kang beda karo para ratu kang dhisik. Jalaran ora mung panguwasa politik, kuwi uga panguwasa agama. Panguwasa agama politik. Apa sing bakal ditindakake? Kuwi bakal ngupaya ngowahi angger-anggere Gusti. Daniel 7 ayat 20 meca. Iku bakal ngucapke tetembungan kang lawan kang maha luhur. Bakal nganiaya para wong suci kagungane kang maha luhur. Serta budidaya ngowahi wektu lan angger-angger. Apa kuwi mo kalian sabat?
Apa tembung sing luwih nempuh kang maha luhur tinimbang ngaku duwe wewenang ngowahi pepakone Gusti? Caturan iki cetha ngenani pepakone ilahi, dudu pajek utawa politik sing ora wigati. Daniel 8 ayat 13 ngandhake yen kuwasa sungu cilik bakal mbanting bebener ing bumi. Apa wae kang ditindakake kelakon. Dadi saka kerajaan Romawi kuno bakal njedul panguwasa agama. Kuwi wiwitane cilik, nanging bakal dadi rasa banget. Dheweke bakal ngakoni duwe panguwasa ngowahi angger-anggering Gusti. Sejarah nyatet pangowahan alon-alon sing kelakon saka Sabat menyang Minggu. Dr. John Eadie nyatet dasare pangowahan iki jroning ensiklopedia Alkitab kaca 561. Ujare, Sabat tembung Ibrani sing tegese ngaso, Minggu minangka jeneng peparingi wong Draka. Tumrap dina kapisan jroning peken, amarga dina kasebut kanggo nyembah srengenge. Nyembah srengenge ditampa lan blarah liwat Mesir, Babylon, Persia lan Romawi. Malah dina jroning peken uga kelu. Sejarah nuduhke yen Yunani lan Romawi ngarani dina jroning peken jumbo karo jenenge planet. Akeh sing diarani jumbo jenenge dewa lan dewi, kaya dene Minggu dinane dewa srengenge. Senen dinane dewa rembulan. Selasa kanggo Twiwa dewa perang. Rebo dinane Odin jurupati. Kemis yaiku dewa gluduk Thor. Jumat dinane Freya dewi katresnan, kasulistian lan kesuburan. Sabtu dinane Saturn dewa panen. Dadi sepisan maneh mitologi dilebokke jroning cara mikire manungsa jaman saiki. Elinga yen Gusti ing kitab suci nengeri dina kanthi angka. Dadi dina duwe dina kapisan, dina kapitu, lan kuwi kabeh ana ing prajanjen lawas lan prajanjen anyar. Gusti Allah nyebut dina kanthi angka. Nalika kita ngancik abad kaping 4, Kaisar Roma Konstantin pangabektine tumemen anggone nyembah srengenge. Malah gambar dewa srengenge ing dhuwit sing diedarke. Nanging ana prakara Romawi meh pecah. Konstantin pengen nunggalke kerajane. Dheweke banjur ngeterapke sing dianggep gagasan pinunjul. Yo kene ora nunggalke kanthi panembah dina Minggu. Sira pirsa, Konstantin nate nyawang srengenge nalika arep perang lan katon ana salib sumorot kanthi tembung Yunani jroning tandha iki telukno. Konstantin mrentah wadya balane supaya ngrengga tamenge kanggo lambang Kristen lan sabanjure dheweke unggul ing jurit. Iki miwiti manunggale panembah srengenge lan Kristen. Dekrit Konstantin ing taun 321 Masehi. Ing dina srengenge sing dimulyakake para narapraja lan warga ing kutha supaya prei lan saben toko ditutup. Jroning upaya nunggalke kerajaan, Konstantin juaraake hukum dina Minggu. Ing jamane Konstantin dheweke mbariske wadyane liwat kali lan nganggep yen kuwi wis dibaptis. Ning satemene kuwi mung klebes. Ing kene gereja lan negara gegandhengan jroning upaya ngristenke warga lan nunggalke kerajane. Paprentahan Romawi lan gereja Roma manunggal lan ana pratelan gumunake sing edapi-dapi. Saka Maret 1994 ing Catholic World kaca 809. Srengenge minangka dewa paling utama ing kekapiran. Sayektine ana sawijining kerajaan raja saubengi srengenge sing dadekake iki lambang sing trep karo Yesus, surya keadilan. Mula gereja ing negara-negara iki katone bakal kondo. Tetep non aran lawas kuwi bakal tetep dimulyakake lan disucikake. Mulane dina Minggu sing dibaktekne kanggo Balder, mitos dewa srengenge, dadi dina Minggu Kristen. Sira mirsani kepiye dina Minggu mlebu gereja supaya uwal saka aniaya para wong Kristen paperangan taun wis njaluk dipetake saka wong Yahudi. Dina Minggu mboko sithik ditegeske amarga wungune Kristus
lan supaya para pamuja srengenge luwih kepenak. Para panggede gereja kanthi alon netepi dina Minggu, ngenteni dina Sabat Alkitab. Konstantin kepengin nunggalke karajane, lan panggede gereja Roma kepengin nobatke wong kafir. Mula dina Minggu dadi srana kanggo nggayuh sakarone. Sabat Alkitab diowahi dening gereja Roma lan negara. Gusti ora ngowahi, Yesus ora ngowahi, para murid ora ngowahi, lan sira kudu yakinake aku yen luwih saka 20 yuta wong Yahudi tangi turu lan lali dina kuwi dina apa jroning peken. Minangka bangsa wong Yahudi isih netepi Sabat, dina kapitu Sabtu wiwit sadurunge pangentasan. Konsili Laodikia Gereja Katolik nyatet larangan pisanan netepi Sabat Alkitab. Uskup Katolik Roma ketemu lan apa sing kedadian ing Konsili Laodikia taun 320 Masehi. Kristen ora kudu niru Yahudi, yaiku ora kudu netepi Sabat lan kendel ing dina Sabtu. Nanging dinane Gusti kudu dikurmati kanthi seje lan minangka wong Kristen sabisane aja nyambut gawe ing dina kuwi. Umpamane ana sing konangan niru Yahudi kudu kasetrakake saka Kristus. Wis rampung. Dadi saiki konsili gereja sing manunggal karo paprentahan Romawi jaman Konstantin lan ujar kita ngowahi wewengane Sabat marang Minggu. Iki bakal nunggalke karajan lan ngatoke saka Yahudi. Nanging jroning lakoni kuwi padha ora rumangsa mujudke pamicane Daniel. Daniel 7 ayat 20. Budidaya ngowahi wektu lan angger-angger. Ditegesake menawa ana panguwasa jumedhul saka Romawi sing bakal ngowahi pepakone Gusti. Gusti dawuh, ati-ati. Saiki ayo menyang Convert Catechism, panduan piwulang Katolik Roma lan maca wangsulan ngenani pangowan dina Sabat. Iki cetha banget kanca. Pitakon, dina endi dina Sabat? Wangsulan, Sabtu minangka dina Sabat. Pitakon, yo kene kita netepi dina Minggu dudu Sabtu. Wangsulan, jalaran Gereja Katolik ngelih kasuciane saka Sabtu menyang Minggu. Aku pengen sare sawetara ing kene. Wigati tumrapku pribadi kanggo ngandani sira yen kita bakal nyatur akeh topik sing abot. Lan aku bakal ngutip dokumen sejarah sing liya, sing ora kanggo nyalahke sapa wae. Nanging nuduhke ganeping pameco. Aku percaya ana akeh pastor lan umat sing setya ing Katolik Roma sing ngabdi marang Gusti kanthi cara paling becik lan disawang Gusti minangka para putrane. Katerangan sing dikutip mung diarahke marang sistem Katolik Roma sing duwe pirang-pirang doktrin sing kita bakal ngerti kanthi cetha nglawan kitab suci. Lan minangka wong sing golek bebener, aku kepingin babar kanthi cetha dawuh Gusti. Satemah sira bisa netepke dhewe apa sing bener lan sing luput. Oke. Apa sira ngerti yen Gereja Katolik ngowahi 10 pepakone Gusti? Ayo mirsani catetane dheweke. Katolik Ensiklopedia jilid 4 kaca 153. Dikandhake. Sawise gereja ngowahi dina palerenan saka Sabat Yahudi dina kapitu jroning peken malih dina kapisan ndadekke pepakon katelu ngarah marang dina Minggu sing dudu disucike minangka dinane Gusti. Rampung. Katolik Ensiklopedia nyatake menawa perintah ngenani wektu wis diowahi dening gereja. Mbok menawa ana saperangan sing ngira yen pratelan iki ngarah marang pepakon katelu, nanging kita wis mirsani dhewe ing kitab suci yen Sabat kuwi perintah kaping 4. Kuasa Romawi abad tengahan uga ngowahi angger-anggere Allah kanthi ngilangi perintah kaping 2 sing larang nyembah recane para suci. Amarga saiki mung duwe 9 perintah, kudu balekke dadi 10. Mula njupuk perintah kaping 10, sira aja melek diperang 2. Rampung. Iki nggambarke carane mikir gereja jroning ngowahi dawuh Gusti. Karl Keating, sawijining sarjana Katolik sing misuwur, nulis buku sing nantang tumrap Protestan.
Juru tulis Katolik iki rembugan karo Protestan kandhane. Yen sira pengin bali menyang Alkitab, sira kudu netepi sabat Alkitab. Ayo maca ukarane ing Catholicism and Fundamentalism kaca 38. Fundamentalis nglumpuk ibadah ing dina Minggu, ning ora ana bukti ing Alkitab sing nyatake yen ibadah kudu dina Minggu. Sabat Yahudi utawa dina prei mestine dina Sabtu. Wong Gereja Katolik sing mutuske Minggu kudu dadi dina pangibadahe wong Kristen kanggo ngurmati patangen. Rampung. Ing tembung liya yen sira ora pengin bali menyang Alkitab, sira kudu bali menyang Gereja Katolik sing mardika ngakoni wewenang kanggo ngowahi pepakone Gusti saperlune. Sek sadelo, Gusti paring pepeling ngenani ngrisro panjenengane utawa dawuhe. Wahyu 22 ayat 18 lan 19. Aku pratelo marang saben wong kang ngrungokake wedaring wangsite kitab iki. Menawa ana wong muwi pangandika iki, Gusti bakal mundhut pandumane saka buku panguripan saka kutha suci. Lan menawa ana kang ngurangi pangandikane kitab wedaring wangsit iki, Gusti bakal mundhut pandumane saka buku panguripan saka kutha suci. Iki temenan kanca. Ing Matius 15 ayat 3 nganti 9, Yesus mangsuli lan ngandika, "Ya kene kowe uga nerak angger-anggere Gusti marga saka adat tata caramu. Dadine kowe wis ngorakake pepakoning Allah marga adat tata caramu, he wong lamis." Ceples temen pamejane Nabi Yesaya tumrap kowe. Bangsa iki anggone ngluhurake ingsun kanthi lambene, dene atine adoh karo ingsun. Tanpa guna anggone ngabekti marang ingsun, dene piwulang kang diajarake iku pepakoning menungso. Kasucen dina Minggu teka saka tradisi lan perintahe manungsa. Sapa sing sira tuhu? Gusti apa manungsa? Prakarane luwih saka babagan dina siji lan liyane. Prakarane yaiku sapa panuntunira? Apa kitab suci utawa tradisi? Prakarane yaiku apa ana gereja utawa panggedhe agama? Apa wae alasan utama tujuane sing duwe wewenang ngowahi pepakone Gusti kang kaserat dening rajikane Allah ing papan watu? Iki kabeh bab sapa sing duwe wewenang. Marang sapa kita ngibadah? Balelane setan sakiwa tengene bab ibadah. Iki ngenani bener lan luput. Wiwit ing purwaning dumadi, critane Kain lan Abel nggambarke rong golongan manungsa sing lakoni dalan urip sing beda. Sing siji nyembah miturut carane Gusti, lan sijine ora. Endi sing kaberkahan lan katampa dening Gusti? Gumungunge sapa sing jalari pepati lan disupatani Gusti? Sanadyan Kain lan Abel digedhekake wong tuwa sing padha, pratingkahe marang Gusti lan wewengane beda. Ing kene siji dalane. Abel ndeleng sih rahmate Gusti, jroning cara manawa pangripta nyediani tetebusan kanggo manungsa. Nanging Kain balela jroning ati nglawan Gusti. Bedane durung kabuktekake nganti tekan wektune atur pisungsung marang Gusti. Lelakon antarane Kain lan Abel sejatine bab tarunge Kain nglawan awake. Sanadyan Kain diwenehi wektu kanggo mratobat, dheweke malah wangkot lan kaduk wani lan kesandung luwih adoh saka Gusti. Rancangan keslamatane Gusti ora bisa dituku. Kuwi peparing. Atine manungsa nalika mamerake diri lan tradisi kajengklok ing jurang lunyu karusaan. Gusti tansah mulungke asta marang pambalela kanggo paring wektu supaya bali lan mratobat. Sira ora kaelairake menang lan sira kaelairake kalah. Sira kaelairake milih. Pilihan dina iki marang sapa sira ngabekti. Asring siasate setan yaiku nggodha supaya nglirwake siji wae pepakone Gusti. Yakobus 2 ayat 10 nganti 12 ngelingke. Sing sapa netepi saking angger-angger, mongko nglirwake saprakara iku luput marang sakabehe. Pepakone Gusti kaya dene beteng maju 10. Mung sasisih sing perlu dirubuhke supaya mungsuh bisa mlebu. Wenehna sithik marang setan, dheweke bakal nguasani sira. Masrahke sahabat Alkitab sing minangka tandha wewenange Gusti Sang Pangripta, kapara dadi prakara kanca. Aku milih netepi peparinge Gusti marang Adam ing Taman Eden. Aku milih ngetutke tuladane Kristus.
Sira kepiye? Gusti ngendika sabat minangka tondo. Iki tondo kasetyan kita marang Kristus. Iki tondo kita percaya yen Kristus akarya jagat. Ing Taman Eden, setan ujar marang Kowo, apa bedane sawijining wit kabeh wit-witan sarupa. Lan Kowo kelangan Eden jalaran nuku pakorohan kuwi. Akeh wong Kristen saiki nuku pakorohan. Manungsa kandha, apa sing bedake dina? Kabeh dina padha. Tumrap Gusti ora kabeh dina padha. Siji dina sing diberkahi Gusti, sing kapitu. Siji dina disucikne Gusti, dipisahke. Lan Gusti leren mung ing siji dina. Sabat. Prakara sing kita urus yaiku prakara wewenang, prakara pamituhu. Pilihan kita yaiku Alkitab apa tradisi. Yesus apa panggedhe agama. Pepakone Gusti apa dogma manungsa? Perintahe Gusti apa piwulang manungsa? Carane Gusti apa carane manungsa? Apa iki ateges kabeh sing netepi dina Minggu ilang? Ora. Akeh wong Kristen sing netepi dina Minggu tresnani Yesus. Ora kabeh wong sing netepi Minggu ilang. Ana sing urip miturut kabeh bebener sing dingerteni. Bedane ya iku nalika padha sinau luwih akeh apa gelem nuruti. Iki ngelingke aku marang Perfecto ing desa mencil ing pucuk Gunung Mindoro, Filipina. Ing kono dheweke minangka panggedhe pagan sing misuwur. Sira ngerti spiritualisme lan ilmu gaib minangka uripe. Sok-sok ana sing niliki desane lan nyoba nobatke dheweke dadi Kristen. Nanging apa sing diwulangke beda karo sing ditindakake. Kebingungan kuwi ngganggu. Dheweke ujar, minggat. Banjur Perfecto nemu panglipur ing barange sing aji, radione. Dheweke mung ngrungokke siji stasiun jalaran nyetel musik sing disenengi. Sawijining dina sawise lagune rampung, ana program anyar sing nengsemke penggalihe. Penyiar nyeritake bab sabat dina kapitu. Minangka dina ngaso sejati. Iki anyar tumrap dheweke lan beda karo apa sing dianut Kristen liyane. Kanthi bungah dheweke nekani wong ing desane sing netepi Minggu lan kandha yen padha manembah ing dina sing kliru krana apa sing dipireng ing radio. Dheweke kaget nalika wong-wong iki ketarik marang apa sing dikandhake. Sawise kuwi dheweke ngundang wong sadesa nglumpuk mirengke radio. Saben wong seneng programe. Sesuke kabeh bebarengan ngarepke mireng luwih akeh. Kabeh kabungahan nalika programe jedul. Perfecto yakin menawa sing dirungokke minangka bebener. Dheweke goleki penyiar radio lan nyeritake yen wong sadesane kepengin dibaptis. Kabeh ana 77 jiwa. Bebener Alkitab ngowahi ora mung uripe, nanging uripe wong sadesane. Aku ora nate lali ndeleng Perfecto metu saka banyu lan ngawe-awe marang Yesus nalika baptisane. Ing ngendi 1400 jiwa manunggal masrahke urip marang Kristus. Wahyu 14 ayat 12 dawuhe Gusti. Kang perlu ing kene yaiku sabar mantepe para suci, kang padha netepi pepakoning Allah lan percaya marang Yesus. Ing dina pungkasane sejarah bumi, Gusti Allah bakal duwe umat sing tresnani Yesus. Sing banget tresnani satemah mituhu pira wae regane. Kaya dene sawijining wanita sing nuju papan baptisane sacedhake sendang. Dheweke nembe wae melu pasamuan kaya ngene iki, nanging garwane ora sarujuk yen dheweke melu. Dadi ing dina baptisane dheweke lunga kanthi jubah putih lan garwane ngetutke sesingitan. Garwane njupuk golok lan disingitne mburi geger. Pandhita ngundang wong-wong mlebu menyang banyu. Lan nalika dheweke mlaku, dumadaan garwane ngendhek lan ngancam supaya aja lumaku sanadyan sajangkah utawa dadi sing pungkasan. Nalika garwane alon-alon narik golok saka mburi geger, dheweke mbajutke mlebu banyu nganti tekan tungkak. Tekan wedhis, tekan dengkul, lan bisik. Ora ana sing ngendhek aku ndadekke Yesus juru wilujengku. Garwane nyentak dheweke, "Aja jangkah maneh." Dheweke nutup mripate lan maju karo ujar, "Aku pasrah marang Yesus. Aku wis sinau bebener lan ora bakal selak." Loh wiwit tumetes saka mripate, lan sing ora diteleng ya iku loh sing tumetes saka mripate bojone. Dumadaan dadi sirep nalika kabeh padha ndeleng.
bojone ngangkat golok mung didhawuhake lan ujar, "Yen sira lila masrahke urip marang Yesus iki, mula aku uga pengin tepang dheweke." "Konco, apa sira lila nderek Gusti ngendi wae Yesus nuntun tanpa peduli akibate? Sanajan dalane bisa uga angel, iki nuntun marang wit panguripan ing kutane Gusti Allah. Ayo ndedonga." Rama ing swarga bebener ngundang kawula mila keparenga Yesus paring sih palimirma saha kakiyatan, kawicaksanan, kagem betakaken ugi pangertosan, kagem ningali kanthi cetha nalika kawula pitados mring paduka. Boten wonten ing donya punika ingkang aji kados jiwa kula. Jagi niat kawula kagem mituhu saben bebener Alkitab ingkang paduka nyatakaken ing sabda suci, berkahi saben pamiarsa ing asmane Yesus kang minulya maha kuwasa. Amin. Sadurunge rampung kanca, aku kepingin maringi sira wektu kanggo nanggapi pawartan sing wis sira pirengake. Yen sira kanthi wangsulan siji utawa luwih pilihan ngisor iki, pilihan kaping 1, piwulang kanggo ngenani sahabat Alkitab kanggo kuwis cetha. Yen sira sarujuk, klik ing kono. Kaping 2, aku ngerti yen sahabat Alkitab ya iku dina kaping 7 jroning peken. Katelu, aku nrimo lan pracaya yen dina kapitu jroning peken minangka sahabat pritahe Gusti sing suci, lan aku kepengin netepi dina sabat. Kaping 4, aku pengin materi luwih akeh bab sabat. Lan kang wekasan, saperangan saka sira wis njaluk bab iki. Aku kepengin dibaptis lan miwiti proses kasebut. Nyumanggaaken lan klik link kanggo maringi tanggapan. Konco, ana wong sing wis yoga kanggo mangsuli pitakonan utawa tetungga kanggo sira. Cukup klik link supaya nyambung. Saiki pastekke yen sesuk sira nunggal karo aku kanggo bab wigati sing sira ora pengin ketinggalan. Apa kedadian sing dinyatake Alkitab nalika sira pecah? Mbok menawa sira nemu sing beda saka anggepane wong akeh. Gusti berkahi. Sugeng pinanggih kanggo topik kita, kuburan. Kita bakal buka pameja kitab suci luwih akeh. Pilihan margane Gusti. Sugeng dalu konco. Suwun wis mirsani. Yen sira pengin luwih nyinau bebener Alkitab, tak aturi subscribe ngisor iki. Uga klik ing kene kanggo ndeleng video senenganku. Lan klik ing dhuwur kiwa kanggo ndeleng serine iki kanthi jangkep. Gusti berkahi.